Sinegeg ingkang wonten dhumateng tlatah Dusun Sleman, lenggahipun kebayan selengut, iya kebayan selenteng alias paman kecote, siweg rembugan rundingan kalian mersepai, kalian putran nanang opik kang durung sunat. Wis sekolah SD kelas 6 masih durung sunat. Ning sekolahnya dibully ya diwadani. Disangka anak jada, anak haram, beli duwe bapak. Disangka ya kuluk ya durung sunat, den wadani kuluk durung sunat. Baka balik sekolah ya nanang opik ya nangis yang gelabruk nih wong tuane tambah ngenes. Jagate pacak liktas tandur gomangan bae durungan gong liwat esuk ya durungan boro-boro duwe wedang kopi wedang bandrek wedang bejigur kanggo nyuguhi tamu kedugen paman mayor Daskim kalian paman cep gawe nano prabakesi lenggah wani rekep sileang lung janggane kuncup mastakan yang ngadepi bayan selengut kasih informasi desa Sleman gemrenggeng suanin tenipun bayan selengut aduh anak tamu wa mayor Daskim mangga aturan lenggah wa mayor isuniki ya lagi rembug rianggi karo anak karo mertua ya mertua nu sakit-sakitan tuli bocah wa mayor Bang Daskim wacap nano prabakesa lagi jaluk sunat bae baka balik sekolah nangis nanang blabruk ngomong aja nih sekolah itu wadani dibully wah aja kuluk sudah bocah beli sunat kuluk anak jado anak haram yung anak bapak nih juga bayin selengut itu wadani anak haram anak jada iya ngenyonge ke wa mayor wajib ya kanggo mangan gin bae durung anak. Ku gong liwat esuk bae durung anak. Ku apa maning gong liwat sore. Kula iki lamun anu kan lamun anak layap-layape mamaku ka. Ya arepan bon butang bubon-bonan ku. Biasa bayar yarnen buka tulisir tak konon sing kabupaten ngecek tuli. Oh, tapi segi ana wa mayor mene ya bokat nggak duit kan pun beli 50.000 bae ku. Ku bakana gerakan gropyokan tikus. Uli honor ya wis cep wa mayor karo wacap. Mengkenen bayan selengut
alias bayan selenteng. Aku ga ngrungu anak tambang rawat-rawat beja prawarta yen awakmu duwe anak wis gedhe wae surat durung den surati. Mulane aku iki kautus maring Kuwu Sleman. Kongkon ndata sapa bae wong Sleman sing anake durung sunat ora mampu nyunati anake mengko den sunati maring Kuwu iku nganakaken sunatan massal. Program sunatan massal ning pertengahan bulan Januari 2000 saiki. Kaya mengkono mau tulisun kongkon data sapa bae bocah kang cerdas ora mampu anak yatim piatu atau duwe wong tua bakal den sekolahaken ning Sleman awit SD, SMP, SMA bila perlu sampai perguruan tinggi den sekolahaken sampai sarjana hukum, sampai sarjana ekonomi, sampai insinyur. Waduh, kuriang bagus temen siap. Pantesan masyarakat guyub kebiabae nyalon ping 3 dadi terus. Lanjut Pak Kuwu. Pokok kemasame leke sabliki yang masyarakat Sleman dukung panjenengan karena programnya bagus eling-eling dari Kuwu Reyang ya. Ma nanange unat ma. Nanange pengen unat diwadani kuluk ma. Aduh ko Mayor. Nanang aja pengen unat wadani kuluk bae. Nanang aja disangka uluk ma unat. Urung beli Mayor pengen sunat. Waduh nang wis koya. Ning pertengahan bulan Januari tanggal 15 ko sing nanang opik den sunati maring Paku Sleman. Ko kaya mengkono mau ditangkapna wayang golek santri manunggal rasa. Nggih mboten WhatsApp Nano Prabakasa. Oh ya iya, siap nang opik sunat ya. Kok Paku sing nyunati. Matur nuwun Pak Mayor, bacok nanange kone unat ya Pak Mayor. Ya, sunatna. Aduh, matur kusuwun sanget Pak Kuwu Sleman. Aduh, eling dening dia Kuwu ya. Senajan yang ngomongnya ora pati pinter kemretos kaya ngono pinter kerja. Wong sing akal Kuwu sing pinter ngomong. Ya salah kunggu keliru ulah tanah Kuwu sing pinter menggawe, sing pinter kerja demi rakyat aja seluruh sing pengen pinter ngomong, pinter bacotan. Waduh. Yang ngomong semana ya wis pinter ya bisa ya. Wong kemretos kaya jaksa kaya pengacara ya beli mesti Kuwu kemretos kaya jaksa kaya pengacara. Sing penting bisa nyambut rapat, terus pinter menggawe, pinter kerja amanah. Wis, ento teman. Bayan selengut, bayan selenteng. Ari wong sengit ora kurang pengangkit. Wong ora seneng ya mangsa seneng ha. Wong seneng mangsa sengit ya. Kunci wong nyinyir wis jur entana bae oga kenang penyakit dhewek. Penyakit nyinyir, penyakit stroke. Alok-alok bae. Aru-aru bae bakal wong sengit ya pasti. Manggawe bagus aga daranane blesak. Ya iya emang niku. Ya wong nyinyir sih wong sengit bae mulai. Dumateng para sesepuh panjenengan
Sekali mengkenen ya bayan selengut di samping informasi masalah putramu kang bakal den sunati maringmu ku Sleman. Informasi berikutnya awakmu katimbalan maring kubu kongkon gage ngantor informasi ini iki sampeyan sebagai kasih informasi kongkon woro-woro masyarakat Sleman aja bae mateni predator. Aduh apa kuno wa mayor Daskim predator apa kuno wajib nano prabakasa predator apa nyawa kudu paham. Predator iku satuan kang mateni tikus diantarane burung hantu musang lan ula aja bae masyarakat Sleman mateni predator engko bakal digawe perdes sapa sing melanggar bakal didenda. Terus awakmu woro-woro ning masyarakat Sleman sekabeh kongkon gal blok gal wilayah gawe rubuha. Aduh apa maning gini Wa Mayor Daskim rubuhaku nyong beli paham rubuha apa rubuha. Rubuha iku rumah burung hantu engko gal blok ning blok Truna ning salore buyut Depok kon dipasangi burung hantu rumah burung hantu ning Pucet toli ning manaka ning Wangkas ya dipasangi rumah rubuha rumah burung hantu. Nggih matur kesuwun masalah rubuha engko saya sampaikan woro-woro nggal perapatan lewat tajuk lewat masjid engko isun gawa bareng kemong nyampeaken informasi masyarakat kongkon pasang rubuha terutama gapoktan kalian poktan terus woro-woro maning masyarakat beli kena mateni predator engko kena perdes peraturan desa masyarakat didenda kono ya Pak Mayor ya kayak mengkono mau awakmu gagia caos maring adepane ku Sleman iku. Iya matur kesuwun kok isune dangdan ya mune garep ngantor gini anu wajib Pak Mayor mumbayake senang ngopi kek nangis bae njaluk sunat sampai beli kilim sekolah. Waduh ya anak-anak baik nang ngopi. Mama
Sampai di sini dulu. Saya kira. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.